warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Dumateng al-mukarram para alim, para sesepuh bini sepuh, para bapak, para ibu sedaya jamaah ingkang hadir, ingkang tansah kula mulyakaken. Alhamdulillah wa syukurillah. Raos syukur tansah kita panjataken wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dene punapa wonten kesempatan dalu menika kita sedaya tansah dipun paringi kenikmatan dening Gusti Allah sehingga kita sedaya saged sareng-sareng makempal wonten majelis menika kanthi keadaan sehat wal afiat. Amin Allahumma amin. Shalawatullah wa salamuhu mugi tetep dipun limpahaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaat pitulungipun milahi kita besan wonten ing alam dunya menika ngantos dumugi benjang wonten ing alam akhirat. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi perkembangan kita wonten dalu menika estu-estu dadosaken perkembangan ingkang akhiripun kita sedaya termasuk dados golonganipun tiyang ingkang bejo. Allahumma amin. Para bapak, para ibu sedaya ingkang hadir, ingkang tansah kula mulyakaken, wonten setunggalipun dawuh dene inna alamatas sa'adah, setengah saking tondo-tondone kabejan. Pak, Bu, niki jenengane kepingin dadi wong bejo niki tondone. Dados setengah saking tondo-tondone kabejan niku sing pertama dipun dawuhaken ayyakuna himmatuhul ibadah. Tiyang bejo niku tiyang sing tansah duweni sejo. Tiyang niku duwe himmah, duwe sejo arep nglakoni ibadah. Terus ketika wonten tiyang niku duwe sejo arep nglakoni ibadah, termasuk arep nglakoni kesaenan. Nyuwun sewu jenengan mireng azan maghrib duwe himmah, wonten manahipun jenengan gadah sejo aku arep salat maghrib, aku arep salat jamaah. Monggo himmah panjenengan niki termasuk tondo, pilih jenengan niku dadi golongane wong sing bejo. Allahumma amin. Termasuk nalikane jenengan gadah sejo iki wayah dina Jumat, wayahe ngaji, aku arep ngaji. Nah niki himmah panjenengan niki ya bakal dadosaken kesaenan. Bahkan niki kita bicara babakan wong sing budal teng majelis ilmu, ngatos Kanjeng Nabi niku paling dawuh man salaka tariqon yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqon ilal jannah. Pak, Bu, wonten tiyang sing ngambah dalan. Ngambah dalan niku napa to? Kiyambake mlampah, kiyambake bidal sing tujuane arep nekani majelis ilmu. Ngoten niku Kanjeng Nabi nggih dawuh wong niku padha karo ngambah dalan mlampah budal tujuane arep nang swarga. Allahumma
Sae napa mboten? Sae. Sae. Niku nek cara diringkes ngoten intine apa? Wong sing tansah nekani majelis ilmu niku bakal digampangne swargane. Allahumma kok penak mentok wong ngaji kok gampang mlebu swarga. Lah kok saged ngoten sebabe napa? Gusti Allah duwe perintah kathah. Gusti Allah duwe perintah salat, Gusti Allah duwe perintah poso, haji, sak terusé. Termasuk Gusti Allah duwe perintah kita urip nang donya, urip karo tangga, urip karo dulur kudu apik. Sedaya perintah-perintah Gusti Allah niki ora bakal iso kita lakoni kanthi sempurna, ora bakal iso kita lakoni kanthi bagus yen kita niki boten gadah ilmu. Mula alhamdulillah dina Jumat duwe sejo ibadah, duwe sejo ngaji kados dalu niki. Muga-muga kita didadoske dados ahli swarga. Allahumma amin. Niku sing pertama. Terus sing nomor kalih, tanda-tandane tiyang bejo sing nomor kalih niki dipun dawuhaken antakuna suhbatuhu ma'as-sholihin. Niki lho Pak, Bu. Tiyang bejo sing nomor kalih niku ketika kiyambake niku kekancan. Kekancane niku karo golongane wong saleh. Wonten setunggalipun riwayat min sa'adatil mar'i niku dipun dawuhna mukhalatus sholihin, kumpulan wong saleh. Dados jenengan nek kepengin dados golongane wong sing bejo, jenengan wis duwe krentek kaapian, jenengan duwe krentek kelakoni kebagusan, termasuk niki jenengan seneng kumpul karo sapa? Kumpul karo golongane wong saleh, wong sing ahli ibadah. Allahumma amin. Lah kumpul karo wong saleh niku manfaate napa? Manfaate kathah. Panjenengan kumpul karo wong apik niku ora mung dadi kabejan tok. Ning teng donya teng akhirat jenengan bakal entuk keuntungan. Keuntungane napa? Teng donyane kita niki bakal digampang ning lakoni apik. Nyuwun sewu Pak, Bu. Ana wong sing ora patek jamaah duwe kanca kumpulane sregep jamaah, suwi-suwi rumangsa isin, walah wong baturku sregep jamaah, sesuk aku tak melu-melu. Mboten napa-napa, kawitane wong melu-melu, kawitane wong derek mergo isin ora apa-apa. Ning suwi-suwi akhire wong dadi wong sing seneng jamaah. Allahumma amin. Niki teng donyane tok, teng akhirate napa? Teng akhirate niku secara ringkes mawon. Wong saleh, wong ahli ibadah, wong sing ahli nglakoni perkara-perkara apik, benjang teng akhirat niku bakal duwe hak syafaat. Hak syafaat niku napa to? Bakal duwe hak nulung. Nulungi ning gone sapa? Nulungi ning gone kumpulane, ning gone kanca-kancane jaman teng bukur donya. Nyuwun sewu Pak, Bu. Jenengan dalu niki nglumpuk bareng-bareng to nggih? Nggih. Jenengan nglumpuk bareng-bareng niku ndelalah nyuwun sewu. Ana salah siji wong sing teng majelis niki ternyata di ngapura dosane. Allahumma amin. Mongko tiyang siji sing wong apik, wong saleh, wong sing ahli ibadah niki sing di ngapura dosane niki besok bakal iso ahli tulung. Kulo nika rencang kula ngaji, nika rencang kula salat jamaah, nika rencang kula gludak-gluduk ning masjid.
Niku napa? Niku benjang bakal entuk pitulungane. Allahumma amin. Makane kumpulan wong saleh niku sae napa mboten? Sae banget. Makane jenengan nek kepengin slamet, kepengin bejo, jenengan seneng kumpul karo sapa wae wong sing lakoni kaapian, karo sapa wae wong saleh, wong ahli ibadah, insyaallah bakal dadosaken keselamatan. Allahumma amin. Pun niki sing nomor kali. Terusane sing nomor 3. Dados tondo-tondone kabejan. Tondo-tondone tiyang bejo. Sing nomor 3 niku dipun dawuhna ayyakuna mutawadhi'an ghairu mutakabbirin. Jenengan ketika urip ning donya niki dadi wong sing duwe sifat tawadhu, aja sampe dadi wong sing duwe sifat gumedhi. Tawadhu niku napa andhap asor, nek gumedhi niku sombong. Gumedhi niku ndelok wong liya luwih asor, nek tawadhu niku ndelok wong liya luwih apik, luwih utama. Dan ketika jenengan niki duweni sifat tawadhu, duweni sifat andhap asor, didhawuhna man tawadhu'a rafa'ahullah. Sapa wong sing tawadhu, sapa wong sing andhap asor, niki derajate bakal diunggah dadi wong sing mulya. Allahumma amin. Ning sakwangsule kok ana wong niku sing duweni sifat takabur. Kok enten tiyang niku duweni sifat gumedhe wa man takabbar. Kok ana golongane wong niku gumedhe rafa'ahullah. Justru wong niki bakal dipun asoraken dening Gusti Allah. Nauzubillahi min dzalik. Dadi tawadhu niku bakal dados ngapunten, tawadhu niku rafa'ah diunggahno, nek takabur niku wadhu'an niku dipun asore. Contone ngeten mawon. Jenengan niki gadah tangi. Sing siji wonge tawadhu apik, sing siji wonge gumedhe sombong. Kira-kira jenengan seneng sing pundi? Seneng sing tawadhu napa sing takabur? Jenengan duwe dulur, Pak Bu. Dulure jenengan niku sing siji tawadhu, sing siji takabur. Jenengan seneng sing pundi? Nggih. Dan ketika jenengan niku duwe rasa seneng, aku senenge karo wong sing tawadhu, mongko diperintahno jenengan yo duwe yo sifat sing kaya ngono. Mongko rafa'ah kala diunggahno. Jenengan boten seneng karo wong sing takabur, sing dadosaken wadhu'an, dadosaken asor niki wau. Jenengan yo aja dadi wong sing takabur. Ibarate ngeten malih. Jenengan duwe dulur sing siji loman, sing siji medhit, bakhil. Kira-kira jenengan seneng sing pundi? Loman ya. Duwe tangga loman karo bakhil seneng sing pundi? Ya mangga sing loman. Lah ngoten niku. Ketika jenengan niku seneng duwe tangga loman, duwe dulur loman, ya jenengan dadi ya wong sing loman. Aku seneng nek ana wong sing apik karo aku, jenengan ya kudu dadi wong sing ngapiki wong liya. Jenengan kangelan ana sing nulungi, jenengan ya seneng ditulungi karo wong liya. Jenengan nek ana wong kangelan iso nulung, jenengan ya dadi wong sing nulung. Mula terakhir tiyang sing bejo diterusne babagan nulung wong liya, apik ning gone wong liya, tandane wong bejo sing terakhir niku dipun dawuhna nafi'an lil khalqi. Tiyang niki gesange nang donya, uripe nang donya niki dadi urip sing manfaat. Pak, Bu, napa dadi urip sing manfaat? Khairun nas niku anfa'uhum linnas. Saapik-apike wong
ya niku wong sing uripe manfaat. Kula nyuwun sewu kita kudu duwe krentek. Panjenengan kadhe kedah gadah sejo, kedah gadah krentek wonten manah uripku kudu dadi urip sing manfaat. Sebab napa? Ketika tiyang niki uripe dadi urip sing manfaat, sing bakal ngrasakno keuntungane niki jenengan kedah sadar. Sing bakal ngrasakne keuntungane niku menjangkih kita. Pak, Bu, Gusti Allah duwe perintah salat. Gusti Allah duwe perintah apik karo sak padha-padha. Kula tak tangkep nggih. Niku cara jenengan lakoni perintah Gusti Allah. Gusti Allah angsal keuntungan napa boten? Boten nggih. Salat jenengan tinggal. Perintah Gusti Allah liya-liyane jenengan tinggal orang jenengan lakoni. Gusti Allah rugi napa boten? Nggih boten. Ya Allah, lah sing entuk untung niku sinten ketika kita nglakoni perintah Gusti Allah, sing untung niku nggih kita kiyambang. Salat dilakoni untung kita, ditinggal ngrugekno kita. Jenengan jamaah tambah untungi. Jenengan ora jamaah kurang untungi. Ngoten lho cara bahasane. Sampai nyuwun sewu jenengan ngaos ngeten iki sing butuh sapa? Sing butuh niku nggih kita kiyambak. Jenengan ngaji ora ketan sithik-sithik ngaji, akhire jenengan pikantuk ilmu sing untung kita. Wonge ora ngaji, akhire wonge gak entuk ilmu, nyuwun sewu dadi wong sing bodho, ngibadahi gak apik, ngibadahi rusak, sing rugi niku nggih kita. Kula panjenengan ning donya ikhtiar to nggih nyambut gawe jaluk untung napa jaluk rugi? Gelem untung napa gelem rugi? Gelem untung nggih. Nek donya mawon gelem untung, terakhir kula matur dhateng panjenengan ayo akhirat yo golek untung. Piye carane? Kita tambah umur, kita tambah tua, jatahe urip nang donya tambah suda. Ayo padha ningkatno ibadah. Sing jamaah durung genep ayo digenepno. Sing durung patek istiqomah ayo diistiqomahno. Insyaallah urip kita teng akhir hayat niki bakal tambah toto tambah sae. Allahumma amin. Iku mawon ingkang kula aturaken, mugi-mugi saged paring manfaat, paring barokah dhateng kita sedaya. Allahumma amin.